Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang sami, sugeng pepanggihan kalian kawedanan ageng Punakawan Krida Mardawa Karaton Ngayogyakarta Hadiningrat. Ing kalodhangan puniki badhe ngaturaken salah satunggaling sekar macapat ingkang kaping gangsal. Inggih punika sekar gambuh. Tembung gambuh punika mengku teges kulino, trep, cocok utawi jumbuh. Sekar gambuh saged kangge gegambaraning tiyang jaler lan estri ingkang sampun gambuh utawi jumbuh ing raos tresna tumuli sami nunggal karep gesang sesarengan. Ing salebeting sekar gambuh mengku watak lugas, tinarbuka, pikoleh, gapyak, semanak lan raos reraketan. Sekar gambuh nggadhahi paugeраning tembang inggih punika guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Ing satunggal pada sekar gambuh wonten gangsal gotra utawi larik. Gotra kapisan guru wilangan wonten 7 wanda kanthi guru lagu dawah swara U. Gotra kaping kalih guru wilangan wonten 11 wanda kanthi guru lagu dawah swara U. Gotra kaping 3 guru wilangan wonten 12 wanda kanthi guru lagu dawah swara I. Gotra kaping 50 guru wilangan wonten 8 wanda kanthi guru lagu dawah swara U. Gotra kaping gangsal guru wilangan wonten 8 wanda kanthi guru lagu dawah swara O. Salajengipun ing ngarsanipun para sutresna budaya badhe kaaturaken tulodo sekar gambuh maos laras pelok pathet 6. Aja nganti kesluru kabar kabur ingkang durung tentu ngupaya pawarta ingkang sejati iku supaya rahayu murih padang pindha obor. Mekaten wau andharan saha tulodo sekar macapat gambuh. Dene ing video salajengipun badhe kaaturaken sekar macapat dandang gula. Mugi-mugi
Andharan punika saged migunani tumrap sedayanipun. Pungkasaning pada kaaturaken matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.